kayak apa maneh lek nalkin mayit gayane iso ngekeki bocoran jawaban koyok pengalaman lha mayit ki rampung diuruki kae mudine medongkrong nang dhuwur to lah terus nalkin mulangi to sampean kok ora jawab iki sampean urung tau ditalkin to Pak dilungkas titenono mudine lak gua ya medongkrong ya Sukadi lho untungnya Sukadi kok meneng ae ya coba Sukadine jawab ngopo Din yakin mencolot mudine ngono iki gayane sampeyan saiki wis pindah ning alam kubur ya Kang iki dilungkas sampeyan meh ditekani malaikat loro jenenge Mungkar Nakir aja gemeter aja wedi malaikat Mungkar Nakir ki makhluke Gusti Allah padha karo sampeyan jerene Sukadi sing kon jero lambemu Din wong kene ki ra karowan gemeter ogel ra karo-karowan kok engko yen sampeyan ditakoni man robuka aku dilok-ilokke leh kuwi mayit kuwi ditalkin ki apa ya paham mboten paham nyatane ora ana sing takon kok piye-piye Den piye ya ora ana kok paham terus wis to Den rungokne iki penting iki paham ora paham talkin lamun dianggap mayite sing wis dikubur kuwi ndekne kok ora krungu kuwi nalkin sing sik urip-urip ya penting kuwi sing sik do pelorok-pelorok matane kae perlu ditalkin